Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing dulur-dulur kabeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Enjing niki tasih diparingi kesehatan lan saged bangun pagi nggih. Dulur-dulur nggih. Nah, esuk-esuk iki seperti biasa, kados biasanipun niki ten pawon nggih. Nang pawon iki nggodhog banyu ya dulur. Kaya biasane nek esuk-esuk niki jam 5-an nggih lho. Jam 5-an nang pawon nggodhog banyu. Nah, iki intine kan nek nggodhog banyu iki engko terus ngisi tromos ya lho, ngisi tromos. Terus engko iso karo nggo gawe teh ya lho. Nek esuk-esuk gawe teh kan yo seger ya dulur ya. Nah, esuk iki kaya hari-hari biasa iki ya aku gawe konten ya lur. Gawe konten harian sing tak gawe ya keseharianku utawa kegiatanku mendino. Jadi kadang nek orang gawe konten ki iso wektune ora nyandak utawa repot ya lur ya. Gandeng iki wektune ya rada longgar iki nang pawon berkegiatan ya karo gawe konten ya dulur ya. Nah, kaya biasane nek wis umub ya banyune utawa le godhog banyu ki terus diisekke neng gontromos ya lur. Engko turane kuwi nggo gawe teh. Nah, ning gawe teh ki ya iki neng tromos ya lur. Iki kan tromosku loro ya lur. Iki sing siji rada gedhe, sing siji rada cilik. Nah, sing rada cilik kuwi tak nggo gawe teh ya. Dadi tremose kuwi tak cemplungi teh terus tak kei banyu panas. Nah, intine iki engko nek awan utawa engko sore iki nek arep nggawe teh meneh iki wis eneng teh ya dadi isih panas. Dadi engko nek saka kerja utawa saka ngalas ya wong desa iki gaweane kan ya ning ngalas ya lho. Engko saka ngalas pengen gawe teh panas ya gur kari gawe ning tromos sing teh kuwi. Dadi rasa repot-repot gawe teh neh nganggo teko ya lho. Dadi wis gur kari ngiling ngono wis iso gawe teh panas. Iki tak lanjut ngobong sampah ya lur. Nah, kan ngisor omah kan ana sampah. Mergane wingi resik-resik gak terus ning diumbukke ning ngisor kae ning ngisor omah. Kayak iki esok iki tak pruput tak obong ya. Engko nek wis diobong kok karo ya resik-resik liyane ya. Resik-resik liyane kayak karo ngopo ngurus kewan ya. Ngurus kewan makan pitik terus engko ngewangi mbok wedok umbah-umbah ya. Dadi ora ngewangi le umbah-umbah ki ora lur. Kan ning sumur ya lur, ning sumur mbok ngewangi nimbo njikoke banyune. Yo kadang-kadang ewang-ewang lho. Tapi nek kesusu glerek kerja yo kadang ora ewang-ewang lho. Dadi yo gawean ki engko nek salah siji repot yo kadang iso ewang-ewang. Nek ora iso ewang-ewang yo kadang wong bot repote iki ora iso ditebak ya lho menungso iki.
Alhamdulillah iki wis rada resik ya. Sekitaran kene iki kae srengenge alhamdulillah wis ketok ya dulur ya. Nah iki ayo ngewangi nyuci utawa mbah-mbah wedok ya. Kae wis nang sumur kayak engko ngewang-ewangi nimbake banyune apa piye ya lur. Nah tadi isih nggunakake sumur ya lur, nggunakake sumur mbah-mbah ya neng nganding sumur ngene. Tapi nek mandi utawa ades iki ora neng sumur kene ya, neng kamar mandi ngomah. Tadi kene iki gur khusus dienggo nyuci neng daerah nggon sumur kene iki. Alhamdulillah dulur ya, tadi le nyuci mbok wedok wis arep rampung kek ya gur gari bilasi. Iki ya tak ewangi nimbake banyune ya. Men cepet lur. Wis nek banyune wis ana kan cepet ora tak nimba ya. Suasana nang desaku ki ya kok ngene iki lur. Pedesaan sing jauh dari keramaian ya. Jadi ya cedak alas, cedak hutan, isih manual yang nganggo sumur ngene nimbo, tapi masih bersyukur alhamdulillah ya lur. Kanggo dulur-dulur sing nonton videoku aja lali dukungane nggih lur. Di jempol ya lur, di jempol. Terus nek dulur-dulur iki wektune luang ya di komen lur. Di komen piye suasana desaku iki kaya ngene iki menurut dulur-dulur iki piye ya. Terus sing paling utama iki nek aja lali di subscribe ya lur. Subscribe penak ya lur, gratis ya gari nek dulur-dulur nonton video ini men subscribe di nunul ngono wis. Matur nuwun tenan ya aku lur. Alhamdulillah lor iki le nimbo banyu utawa nimbake banyu wis oke. Ya wis dikira-kira iki ngombilasi wis rampung ya. Nah iki tak lanjut makani kewan utawa makani pitik ya lho. Lanjut makani pitik engko gawe pakar pitik. Terus engko dipakake ya. Jadi
panganan sisa-sisa kuwi lho ya, sego sisa no engko dicampur karo dedak karo jagung kayak engko dipakake pitik ya, kanggo makani pitik ini. Alhamdulillah yo sithik-sithik yo duwe pitik lho, ora ketang yo mung pitik-pitikan ya. Jadi yo intine iki gur nggo belian nek kapan-kapan utawa waktu-waktu kepengen mangan ayam ya gari beleh nek duwe. Terus ngkondoke iki ya nek iso nging pitik ngene iki ndoke iki engko iso dienggo gorengan ya. Pakane wis ready, wis siap. Iki wis dicampur di gawe utawa di oplos karo dine wedang panas sithik ya, banyu panas sithik men dedak iki iso campur, gampang le campur ya. Engko wis garing ngenehke pitike kuwi. Iki mburen kandang pitik ya lur, mburi kandang pitik ngisore wis sawah ya lur. Dadi alhamdulillah omahku ki ya ning pinggir dhewe, ya ning pinggir hutan, ning pinggir sawah. Dadi sak ngisore utawa sak lore iki wis ora ana omah neh ya, upamane adoh ya. Adoh dadi ya pokoknya nang pinggir hutan lah ya lur ya. Oke lor, makani pitik wis, kayak terus iki tak teruske karo resik-resik sekitar kandang ya, sekitar kandang ya nyapone woh-woh itu, nyapone woh-woh. Mau esok kan saponan wingi sore urung sempet bakar ya, urung sempet ngobong si bakar sampah mau kae. Kayak iki nyaponi meneh sing sekitar kandang, nyaponi godhong-godhong jati, godhong mauni kuwi. Dadi nek akeh wit-witan kaya ning nggonku iki ya, nek ora saben dina utawa rong dina pisan wit sapu mesti godhong-godhongan iki numpuk ya lho. Godhong jati, godhong mauni numpuk.
Jadi walaupun setiap hari ini disapu, tetap sampai ini terus ya. Alhamdulillahirabbil alamin, dulur iso resik-resik ya iso iki. Ya gur ngelongi lur, masalahnya ya ning desa ning kampung kan wit-witane ya saking akeh tenan ya. Iki dhuwur iki bisa nang gur wit-witan. Dadine sampah iki setiap hari mesti ono. Jadi walaupun setiap hari disapu, diobong, ini ya, ini tetap mesti sampah ini mesti ono terus. Mergane godhong-godhong jati, dong mauni, ini setiap hari ini mesti digrok. Nah, nek godhong jati ngono gampang ya lur nyapu, tapi nek godhong-godhong mau nih cilik-cilik ya kuwi disaponi ngayal tenan ya. Tapi kudu sabar, ngarep resik ya, saben dina kudu acek le nyapone ya lho. Iki engko iki nang omah ya gek ngenget lawuh. Nah, wingi sore masak iwak ya lho. Wingi sore masak iwak sing entuk saka daging korban kuwi ya lho. Wingi sore wis dimasak tongseng ya lho, gek engko diangeti gek nggo sarapan esuk iki. Nek wingi awan alhamdulillah do nyate ya sak buateh ya do nyate. Gek sorene dagingnya ini dimasak tongseng ya. Nek sate kan langsung entek ya wingi awan. Jadi sore ini masak tongseng ke saiki isih ya, iki mau isih kayak ayo do di panasi utawa diinget kayak engko terus nggo sarapan ya lho. Manasi iwak sih ya lor, kok nek wis sangat terus tinggu sarapan. Eman-eman ya lor, nek iwak isek nek ora diinget terus engko dienggo lawon nah iki apa ya gak ada diguang ya lur ya. Alhamdulillah iki iwake ya diinget ya lur. Iwake diinget kayak iki ayo do dienggo sarapan ya lur. Iki tongseng le masak wingi sore. Iya lur. Oke, sarapan sih. Ini gawe tas sih. Terus aku dilanjut ke
sarapane. Jadi aku nek gawe tahi tak deleh nggon remos ya. Remos tapi iki remos cilik ini langsung tak netes. Jadi saumpama engko ngawan engko sore iki gawe teh nah iki sih panas ya lur nek nganggo remos ini. Iki udah sek saya udah sek jadi ombe sek mesti lanjut sarapan ya lur. Monggo lur. Bar sarapan kok iki ya lur. Iki wae sik iki pisang wingi mateng nang wit ya. Iki tak gantung nang kene komen rapi pangan kucing po pitik ya, tak gantung kok nek sarapan kok kena nggo buah ya. Oke lor, sarapan dulu ya, monggo lur. Jadi nek mau desa iki kegiatane ini ya lho. Jadi pas saka nguruput jam 5 kok godhog banyu ya, godhog banyu nggo ngiseni kremos. Terus engko bakar-bakar sampah, terus resik-resik nyapu. Terus nek di kewan ya makan kewan ya. Makan kewan wedhus pitik. Terus bar kuwi terus sarapan ngene iki terus engko dari mangkat kerja ya. Mangkat kerja apa arep mangkat ning ndi ya kegiatan ngopo. Sing penting nek esuk ngene iki tak sepake sarapan sih ya lho. Kok pas sarapan ya bebas ada kegiatan ngopo neng kebon po buat gawe buruh apa kerja kepiye pokoke sing penting sarapan sik. Alhamdulillah dulur wis sarapan suarek terus iki ya pisange ya dipangan ya lur wis siap nang kene. Alhamdulillah wis kena nggo buah ya. Ngoten niku riyen dulur mentari terbedam di ufuk barat, burung merpati terbang ke taman. Semoga vlog ini bermanfaat. Jangan lupa bagikan ke teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.